Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya diniyah al-Fatihah. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ashabihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Al-Azizil Hakim. Iya. Apa? Alhamdulillah, songo. Berapa? 1009. Wa amma dunga'u, adapun mengenai doa, faqad amarallahu bihi wa alaihi wa raghiba fihi. Maka benar-benar Allah memerintahkan kita untuk berdoa dan menganjurkan untuk berdoa serta membuat kita suka akan berdoa. Faqala azza min qailin karimin ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Allah Ta'ala berfirman, ud'u rabbakum, kalian berdoalah kepada Tuhan kalian, yaitu Allah, tadarrungan wa khufyatan, dengan tadarru' dan lirih, dengan DPDP mungkin dengan halus mesra dan lirih. Innahu la yuhibbul mu'tadin, sungguh Allah itu tidak suka orang yang mu'tadin, melampaui batas. Maksudnya dalam berdoa bengok-bengok. Maksudnya ini karena dulu orang Arab itu sebelum ada Islam itu kalau berdoa kan teriak-teriak. Nah, oleh Allah diberitahu kalau berdoa itu jangan teriak-teriak gitu, mesra, lembut dan lirih, tidak usah. Nah, lirihnya nanti kan tergantung kebutuhan kita. Kalau kita berdoa sendiri ya di batin saja cukup, tidak di batin ya boleh. Tapi kalau kita mengimami dalam berdoa ya disesuaikan dengan yang hadir. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, dan janganlah kalian membuat kerusakan di muka bumi setelah bagusnya bumi. Jangan bikin rusak bumi setelah bagusnya bumi, maksudnya setelah diperbaiki dengan agama, dengan aturan-aturan Al-Quran, jangan dirusak lagi. Wad'uhu khaufan wa tama'a, dan kalian berdoalah kepada Allah khaufan wa tama'an, dengan rasa takut, rasa khawatir tidak diterima, dan tomangan, rasa mengharap, berharap, antara harap dan khawatir. Jadi jangan terlalu yakin, yakin pasti ya enggak boleh. Putus asa, oh pasti tidak diterima, enggak boleh. Antara itu ada rasa khawatir dan ada rasa harap. Nanti hasilnya pas. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sungguh rahmat Allah itu, kasih Allah itu dekat kepada orang-orang yang berbuat baik. Salah satu bentuk perbuatan baik itu ya berdoa itu sendiri. Doa. Wa qala ta'ala, Allah Ta'ala juga berfirman, walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Allah itu memiliki asma'ul husna, nama-nama yang indah. Maka kalian berdoalah kepada Allah dengan menggunakan asma'ul husna. Tiap bar maghrib kita baca asma'ul husna lah, terus diselingi doa. Asma, nama-nama Allah itu nanti kita misalnya mengharapkan dikasih Allah ya banyak membaca ya Rahman, ya Rahim. Pengen apa dibuat pinter ya, ya Fattah, ya Alim. Pengen sugih ya Din ya. Banyak menggunakan ya Ghani, ya Mughni, ya Razzaq, dan seterusnya. Dipakai semua ya bagus. Jadi nek bar jumane kita wis diajari donga karo Syekh Jarmuji ya. Dan kita sudah alhamdulillah kita laksanakan. Wah, Allahumma kfini atau Allahumma kfina bihalalika an haramik wa ghnina atau wa ghnini bifadlika amma siwa. Doanya Rasulullah. Nek tenanan le ndonga iki kudune ya dhewe iki ora mikir duit lho. Ya dhewe kadang-kadang panik terhadap duit ini menunjukkan bahwa ketika membaca itu kurang dihayati. Kita menghayati bener, saking menghayatinya sampai tertidur. Dihayati bener itu. Oh, masalah iki ora mesti juman kene sih ya dadine iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ada tamu pengen sugih, doanya apa? Oh, nang kene setiap habis sholat Jumat kita bareng-bareng berdoa agar Allah membuat kita kaya. Nah, cuman gini wae. Saya titip doa aja Pak Ki, sama titip salam. Wah. Ya karepe ndonga wae gemang iki. Wa qala ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah Ta'ala juga telah berfirman. Tuhan kalian yaitu Allah telah berfirman, ud'uni astajib lakum. Berdoalah kalian kepadaku, aku akan penuhi doa kalian. Qala ta'ala wal hayyu la ilaha illahu fad'uhu mukhlishina lahuddin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah Ta'ala juga berfirman, huwal hayyu la ilaha illahu. Dialah Allah yang maha hidup, tidak ada sesembahan selain Dia Allah. Maka kalian berdoalah kepadanya, mukhlisina lahuddin, dan murnikanlah dan jadilah orang yang memurnikan untuk Allah dalam beragama. Di beragama itu semata-mata murni karena Allah, ikhlas kan murni. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji hanya milik Allah, Tuhan semesta alam. Kadang-kadang ini pas ngomong-ngomong karo Mas Arifin itu terpikir juga, teringat ya. Tadi wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Jangan membuat kerusakan di muka bumi setelah diperbaiki. Nah, bumi itu kan lawan katanya langit ya. Bumi itu kan tempat kita berpijak. Langit itu lawannya di atas. Jadi seandainya benar ada makhluk lain di planet lain atau di galaksi lain, itu ya bisa aja terjadi di bumi, karena bumi itu tidak harus yang kita tempati ini, planet ini. Nah, terus kira-kira nabine sapa? Ya tetap Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira piye? Ya bisa aja kaya dadi kelingan Gus Mik itu. Gus Mik itu kan bisa ada di lebih dari satu tempat pada saat bersamaan loh. Yang satu lagi main kelereng, yang satu lagi sholat di masjid, yang satu lagi tidur di kamar, mungkin yang satu di pinggir kali sedang mancing, pada saat bersamaan. Fisiknya dipegang itu bisa berdaging semua itu. Nah itu baru Gus Mik. Kalau dibandingkan Rasulullah kan ya baru Gus Mik lah itu. Gus Mik misalnya pada saat yang bersamaan dan banyak waliullah yang lain itu. Pada saat bersamaan ada di masjid sekaligus di pinggir kali sekaligus di tempat lain misalnya. Kan bisa juga Rasulullah itu ada di bumi kita, di bumi yang lain sana. Kan bisa saja. Ya, sangat bisa, kenapa tidak? Iya mung kemungkinan mau ya dhewe ora ngerti jane iku UFO kan tenan mbok ora ya mbuh. Jadi bisa aja kalau misalnya suatu ketika mungkin entah berapa ribu tahun yang akan datang ternyata manusia kita yang di bumi kita ini ya, bisa berhubungan dengan makhluk-makhluk lain yang di bumi lain sana. Nyocoke loh, ternyata Qur'ane ya padha, nabine ya padha, iso wae itu loh. Dan pasti begitu kalau memang di sana ada makhluk, ada manusia atau gitu loh. Nah di sini nenek moyang kita Nabi Adam, mungkin di sana namanya lain lagi. Tapi Rasulnya tetap satu, Qurannya tetap satu. Ya. Karena Nabi Adam sendiri kan bukan manusia pertama. Allah sudah menciptakan manusia sebelum bangsa Adam ini diciptakan. Ada. Oh, sekarang itu yang paling tua itu kan manusia yang kira-kira ditemukan berapa ribu tahun yang lalu baru. Berapa juta tahun yang lalu ya. Nabi Adam itu kira-kira mulai menghuni bumi ya. Kira-kira aku ya ora ngerti wong biyen dek lahir ya ora. Malu tuh. Kira-kira 10 juta tahun yang lalu. Padahal semesta ini diciptakan Allah sudah triliunan tahun yang lalu. Berapa triliun ya Allah alam. Allah dan Rasulnya lebih tahu. Mungkin berapa 1 miliar tahun yang lalu Allah menciptakan manusia apa ya, sampai sekarang ya belum ditemukan, paling cuma baru berapa juta tahun yang lalu bangsa Teganthropus erectus barang itu kan baru berapa juta tahun yang lalu, belum hitungan ratusan juta aja belum, apalagi miliar tahun itu belum. Dan itu nanti ketemu pasti. Jadi berkali-kali Allah menciptakan manusia, insan. Tentu dengan kelas berbeda-beda, karena entah yang dimaksud insan itu kan manusia itu nanti dengan fikih yang disebut mukallaf itu kan punya akal, bisa memilih baik buruk, itu kan menungso toh. Dan bukan semata-mata naluri, ya. Beda karo wedhus, nek wedhus kan semata-mata naluri, ya. Kambing, ya, hewan itu. Nah di planet-planet lain juga mungkin Allah juga menciptakan manusia. Jojo Parman ini saka planet lain. Soalnya kayak Mr. Bean kayak saka planet lain ya, tiba gluduk ngono. Saka planet Kulon Progo. Bismillahirrahmanirrahim. Tur kowe iki ya kabeh iki ya mung urung terbukti ngono lho. Maksudku iki Maksudku ki membaca kemungkinan ki ya kira-kira carane membaca kemungkinan itu seperti itu. Kadang-kadang sesuatu yang fantasi-fantasi seperti itu kan kadang-kadang digunakan setan untuk menggoyahkan iman kan itu dah. Berarti menungso kuwi ora nang bumi, berarti nang kono ana Kanjeng Nabi ra? Ya ana, nek pancen ana menungso iki ya ana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ndi? Ya Kanjeng Nabi nek dhewe kuwi. Nah, ada kalanya karomah para wali itu kan, karomah itu kan miniatur atau bagian apa ya istilahnya. Nek nek perumahan terus digawe anu apa jenenge? Kaya omah kuwi terus digawe Mas Agung ya apa ning Barak ya. Jenenge maket. Kaya maketnya para nabi. Misalnya Kiai Bismi misalnya pada saat bersamaan ada di berbagai tempat, meskipun ya cuma baru di sini di bumi ini. Berarti Rasulullah mungkin saja. Kalau memang di sana ada manusia berarti di sana ada Rasulullah juga. Betul. Sahabate sapa? Ana ning sing ning kene iki sahabate Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab. Nah, di sana lain lagi. Gitu. Sing penting iki Kanjeng Nabi kok ya. Ning kono ya bisa Sayyidina Umar, bisa yang lain. Kan kata kuncinya itu kan Rasulullah toh. Asal segala ciptaan Allah itu kan Rasulullah. Itu mungkin ya sahabatnya jenenge dudu Umar nek ning kono, nek ning kene pahlawan kita itu. Mumet ra, Cok? Mah mumet Pak kula mikir ngene. Mbok wis ben luweh. Iki ki mung berande-ande kaya untuk kadang-kadang kan setan itu nek nggodha meragukan orang itu kan lewat fantasi, lewat apa. Oh, nyatanya juga banyak orang yang makin banyak pengetahuannya tentang ilmu alam, justru makin tidak percaya kepada agama kan banyak. Karena salah menafsiri, salah menghubungkan gitu loh. Bismillahirrahmanirrahim. Ning ya iso manusia itu ya jenis manusia itu hanya diciptakan di bumi kita oleh Allah. Ya bisa. Di planet lain ada makhluk tapi bukan manusia, mungkin yang mungkin kewan gitu loh. Nah, berarti kalau hewan pasti tidak punya teknologi, pasti tidak punya, karena tidak punya alam pikir. Entah, pakai jin merah duwe teknologi. Entah. Jadi, sampai hari ini juga apa yang disebut dengan UFO itu kan ya omong kosong. Ning gandeng neng nggon film iki kadang-kadang isih muncul neng nggon buku, neng nggon apa, anu seolah-olah iya, gitu. Mungkin suatu ketika ada anak kita atau anak tangga kita maca kuwi terus takon ra awake dhewe atau ana wong tamu takon ra dhewe, saya pernah baca, saya pernah film tentang ini. Terus piye itu? Lah menjawab kira-kira ngene iki. Terus Qur'annya ya padha plek Qur'ane dhewe. Itu kan bahasa Arab di bumi ya, di sana pasti ya ana bahasa Arab. Bahkan di Quran itu sendiri kan yang di bumi ini Quran itu bahasa Arab. Di sana mungkin bahasa lain juga bisa aja. Ini mesti padha plek. Nah itu nanti akan memancing banyak perdebatan filsafat, ya. Mula ciptaane Gusti Allah kuwi ngeri ta. Ndaiba Allahnya sendiri. Tapi bahwa yang jelas Qurannya sama, Rasulnya juga sama. Di sini ada 124 nabi dan rasul, ya. Yang wajib diimani 25. Penutupnya rasul, para rasul dan nabi adalah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah itu. Di sana pun penutupnya juga Rasulullah itu, Muhammad bin Abdullah juga. Itu loh. Nah itu mesti jelas. Lah le paralel macam-macam ini kira-kira fenomenanya kayak Gusmi ada di mana-mana. Utawa Rasulullah lahirnya di bumi kita, ini pada saat bersamaan pas dakwah karo Sayyidina Abu Bakar dan lain-lain itu sekaligus di tempat ya, di lain planet, di lain galaksi juga sedang berdakwah. Ya iso ta? Kayak Mbah Ki sapa kae? Mbah Ki Yasin ya. Ini dudu Yasin Margi ya. Itu ngisi pengajian itu di tujuh tempat yang berbeda pada saat bersamaan. Aku diceritani Simbah. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kemungkinan besarnya ya manusia itu mau di bumi ini. Sampai hari ini yang terbukti manusia ini ya mau neng bumi kita ini. Planet lain, di galaksi lain itu kayaknya juga oleh Allah tidak dibikinkan manusianya. Nah, paling kewan nanti. Nek bumi ku entek atau bangunan wis kebak, so, mungkin pindah neng bulan yang paling cerak atau mungkin pindah neng Mars yang rodok mirip karo bumi. Mungkin pindah ke tetangga yang beda matahari ya bisa aja toh. Mungkin wong bisa kok, dan Allah mengizinkan manusia itu kalau bisa melintasi apa galaksi itu boleh dan memang bisa. Dengan Quran nonton itu. Yang tidak bisa itu melintasi langit. Nah, kecuali diizinkan Allah. Jadi teknologi itu kira-kira nanti yang berputar-putar pada semesta satu ini, cuma di langit bumi ini. Nah, ini mumbung-mumbung neng kono ki tok. Tapi nembus dimensi berikutnya seperti Rasulullah sampai Sidratul Muntaha nggak bisa. Mbok teknologi kayak apapun memang tidak diizinkan oleh Allah. Tapi nek ngubung-ngubung semesta iki wah terus ngerti-ngerti jedul ning ngisor kene meneh. Wuh kaget ngono. Isih oleh karo Gusti Allah. Isih diolehke. Nah. Ini kan baru satu universe, baru satu semesta. Rasulullah menjelaskan Allah itu menciptakan sedikitnya 100.000 semesta. Wah, buah munggah terus ngoten jedul saka ngisor. Kuwi agek satu semesta. Entah berapa triliun matahari itu. Entah berapa triliun, bahkan berapa triliun gugus matahari apa galaksi. Itu tetap aja mung sak bunderan. Padahal Allah itu menciptakan 100.000 semesta. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kemungkinan besar menungso iki ya semua awake dhewe iki, meneng bumi awake dhewe iki. Dadi semesta yang lain itu semua dibuatkan Allah untuk manusia. Ini mungkin yang bumi iso tanduri pisang, mungkin yang Mars iso tanduri, mungkin pindah planet sing matahari ono pindah galaksi. Dadi ngarep pesen pisang ndadak saka galaksi lain. Dan ditransformasi juga masih bisa, kaya nang Star Trek. Margi mlebu kotak, ting, ngerti neng tekan planet lain ya bisa. Itu masih diizinkan Allah. Sekarang kan baru suara toh. Suara iso, gambar iso. Nek material suara. Kemungkinan bisa. Betul. Suara marene kene margi, halo sayang, ngono. Oke. Mai babi. So nang Amerika, ya Yasin mer ya. Kan iso langsung. Kan suara ditransfer to. Tuh, nek materi manusia itu ya iso sing ora oleh diuthak-athik kan ruh to. Yasalunaka anir ruh, qulir ruh min amri rabbi dan seterusnya. Nek ruh ra iso, nek materi masih bisa. Diuthak-athik lanang dadeke wedok, wedok dadeke lanang, dua dadeke wedok meneh. Tak kira nek parmane nek sugih ngono bingung kok. Sesasi dadi lanang, jeleh dadi wedok, jeleh meneh dadi lanang meneh, jeleh meneh dadi wedok meneh. Kok di akhir hidupnya itu dicatat Parman punya mantan suami 100, punya mantan istri 100. Lho kok iso lah bolak-balik kuwi. Mula untunge Parman ki ora dadi triliuner, nek dadi triliuner mah bolak-balik anu kok setahun lanang setahun wedok. Tahun 2014 Parman jenenge, 2015 wis Parmin. 2016 wis Parman meneh bolak-balik. Setengah lanang setengah wedok ya iso maneh, nek kowe ndedet iso. Ning ruhnya tetap sama. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Rabbana, Rabb subhanaka ma khalaqta hadza batila. Rabbana apa? Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Kan ayate ngono ta? Nek mikir-mikir ngono ya ora gathuk tenan uteke iki iso njeblug. Ya ta? Iki rong rampung ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Nah kalau orang itu sudah sampai ke makom ma'rifatullah akan memahami semuanya. Jane ana UFO tenan apa ora ya paham. Ning kan ra oleh cerita. Iki lho masalah iki. Lah nek kabeh diceritake tenan ya piye, ra ana rahasia meneh. Jura temandang kabeh ya to, rasah nganggo perang Badar barang nek masrahe Gusti Allah to. Gusti Allah wis terserah nek agama-agama jenengan to. Ha tenan ora iso anu ora ndek alasan Allah itu memberi pahala, memberi memasukkan ke surga. Enggak apa-apa aja tok pasrah ke Allah. Temandang ngono lho. Mohon kepada Allah njur temandang. Utawa temandang njur mohon kepada Allah. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-du'a huwal ibadah. Rasulullah Nabiullah sallallahu alaihi wasallam berdoa-doa itu Nabiullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, doa itu adalah ibadah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.